Konangan abone. Enggak bisa. Wong ya awale mau iki mung malah pit mubeng pit-pitan nang ngalas ya toh karo ngabuburit. Lah terus mau niliki susu pentet. Ya kira-kira 10-an dino iki lah oleh ku nemu ben ndok telu. Ndok telu. Lagi mau ya ora pati niat nek niliki ngono. Tak tiliki kok jebule ana wis sakmono. Wis kating nerucuk ngono. Wis lumayan apik kuwi. Terus tak lanjut munyer-munyer golek. Nah, sisan leh nyemplung nang alas. Padahal iki wis sore, Bro. Iki ya wis aku mau songo omah jam 4-an kok. Sisan. Karo dalan-dalan. Kaya ngene. Ini iki kahanane. Wong ora padang banget aku yo gak wani mau. Golek terus pokoknya. Timbang ngopo itu belum poin meneh. Rezeki memang tidak kemana. Sore-sore loh niatnya ya karo apa melaku-melaku pit-pitan nemu meneh lho mbok tak penek kaya sik tak penek mbok sik ya yang dhuwur kaya pokoke tekan dhuwur bolo tapi angine debiat iki wis tak penek apa ya tilikane ya sik angine gede ramok badai mau mancing iwak ngono iki rada angel iki iki lho iki lho tapi angin aku wedi tak jeblok ini weh tak kena bro tak kena gambare nah iki kena oro ketak telur mau angker mau babone alhamdulillah tuh nah tanggal piro iki 29 lu dinongkas goleki parani sik bela lho penekan niki aku wis ping pindho ketok ya kuwi angger enek anune susu to wayah ndok di panggone emprit gantil lho ndoke meneh di gua berarti netese dadi gantil kedasih kedambut ya mbuh kuwi jan manuk ngrusuhi kancane ra gelem gawe susu dhewe wis pokoke kawasan ngene iki wis bolak-balik aku biasanya nek susu pentet iku kan nek nyusuh iku ora adoh saka panggonan susu lawas wong daerah sekitar nyerun biasanya kaya ngono kuwi iki ra anu blas sih jane papat nek dadi kabeh kan yo mening tapi saiki gak mening dadine menong impet gantil lah asem tak gua oboloke mau nara di gua terus merajalela ngono ya pas
Sakake penate ditipu. Ya para. Saya ya bola tak golek dalan pulang. Ketok iki pulang ketok. Wis sore kan. Wendang buka. Tak jam kas buka ning. Oke, saya bola. Aku curiga sekitar kene iki jek ono meneh. Babone berkeliaran munyer-munyer. Ora babane kayak mau. Tak buang kayak mau. Jadi udah gantil lek. Cenderung sah tenan. Benalu parasit. Se. Gila, tidak butuh waktu lama. Pas tepak, pas ra tepak sedina utuh munyer entuk apa-apa, Bro. Pas tepak no gampang ya. Maknyuk ngono etok. Sore nih aku metu mah kayak ya takut saya nek wengi-wengi. Gak temu. Ora ono. Endi manggonmu? Dudu ono aku. Salah. Ono. Mulih tenan bola. Wengi ya. Takut saya. Dalane kok ngene iki lho. Mat. Tuh. Elek. Wih, ayam malas jago. Ini lah nyekel orang. Jago ya, apik ya. Ayu ora kayak mau. Balangnya waktu coba. Wih, lagi ibur ke lu. Kita orai mau. Jago jane. Tapi angel banget tok. Goleki susuwe angel kok. Dene enek ndoke ngono lho. Ndoke tetese kan ya apik jane. Ora tau temu. Temu kelontongane ngono kuwi wis dadis.
Ini nek mancing wader ngene iki. Pot mat wader tapi wader pari ning dhuwur ngono akeh. Wis ya bolo tak balik sih dalane tidak memungkinkan untuk memvideo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing dalan apa pemandangannya apa ya tak balik di syuting meneh lho. Ini perjalanan mulai